cewek jos kayak pokoknya Yo mas. Kita kembali lagi menyusuri aspal pinggir pesisir. Nonton orang pacaran. Dalane cok asu. Kayaknya kebakaran ya, Andro. Gak usah buat poong neng kene. Rawur ya, Pra. Review orang pacaran. Oh, orang pacaran oke. Wah, obat nyamuk isi jiwe. Alalalalalalala. Mon. Malah yo. Cihui, duit. Pati ku. Hah? Mandeng lah. Ngerti ini Dewi sopo. Dewi. Ya wis. Ya bu wis. Kayak pacaran kayak. Wes lho, mana lembut-lembutan. Lembut. Oh. Iya. Delok homo sih. Ah, helmet apa? Jelek ya. Tapi Indonesia ga ono kok, Min. Iya, kadang karo silet ya. Silet itu bokong, bokong itu pantat. Pikiran ini nang weteng. Lah ojan wis karo kerja pirang wulan iki. Tak kira nang kulon, Jan. Tak kira nang kulon. Nang Jakarta. Wah, dolanan dorong lur tekan kene asu kok. Kiyeng ngene. Hah? Ayo kiyeng. Duru.